Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Dumateng sederek kula sedaya, kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang muga-muga kabeh diberkahi lan dirahmati Allah. Paring ana kesehatan lahir batin. Paring ana umur panjang ingkang barokah. Paring ana kejembaran rezeki ingkang barokah. Paring ana putra wayah ingkang solih-solihah. Ing pungkasanipun muga-muga kita sedaya dikersakake Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji syukur tansah kita unjukaken wonten ngarsa Allah. Awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan dikersakake Allah isih padha kumpul bareng-bareng niat ibadah ingkang rupinipun thalabul ilmi. Ngaji. Walahum adzanul la yasma'una biha. Termasuk sing tak sediani jahanam ya kuwi wong-wong sing tak wahi kuping, kupinge kena ge ngrungokke ning ora tau ngrungokke pengajian mudhar cocotmu wis to. Iya, Masya Allah, jebulannya kok yuk abu tenan. Kuping kalau sampean kini orang tahu genggerungok kayak ngaji titeni ya wis to. Gua anggere mati nang ada kuburan kok orang sampean orang disulet bali meleh ke aku. Niki wong dawe Allah kok. Walahum apa adzanun la yasma'una biha. Mula nggih monggo lah awake dhewe telaten-telaten diniati ngibadah. Lek rawuh rene iki niat ngaji, niat ngibadah, perkara pinter karo ora iki ora dadi kewajiban. Paham mboten? Pinter karo ora iki monggo disemangkake Allah. Ning awake dhewe iki wis ikhtiar ngaji. Leres napa mboten? Tekan kene arek turu monggo anggere aja niat. Ngono lho. Kok aja niat priye tegese saka omahe rene niate ngaji. Dene lek jagong ki rada kepenak lendean kok ngono kae to. Aku lak le turu lak ora luru. Lek ngantuk ya ora. Teko-teko. Niku ora apa-apa. Ora apa. Monggo disekecake lek sare anggere aja niat. Masya Allah. Jepulannya kok ya. Jepulannya kok gak dong ngangen-ngangen kan. Ini mbok mbian ke sini. Mbok ya jomanak mertuaku. Jepulannya kok urip kayak gue lihat kebeneran. Mungkin Allah kok ya ora gampang. Leres buatan. Wong urip bisa nih kebeneran mungkin. Ini kok ora gampang. Awak ide ku dulu ikhtiar yang saya estu-estu. Yih menikah. Ati kula sampean ki aja pisan-pisan minggi angen-angen donya tok. Ya kala-kala ora ketung sak detik geeling Allah. Ora ketung sak detik geeling nek aku arep mudhar ngono. Ya. Ora ketung sak detik alah aku engko nek mudhar nang kuburan ki kamplengi apa ora niki dipikir. Dadi men kula sampean ki mengko nang ngersane Allah ora kabotan ngoten. Ati kula sampean kala-kala geangen-angen akhirat, geangen-angen pati, geangen-angen anane siksa neraka, geangen-angen swarga, aku ki kepengin dipanggonke swarga, ngendikane Allah wong ki sing panggonke swarga ya wong-wong sing padha wedi maring Allah. Lah terus sapa meneh
sing disediani jahanam karo Allah. Walahum a'yunul la yubsiruna biha. Wong-wong sing tak paringi mripat ning ora tau ginamatke ayate Allah. Maca Quran ora, maca berjanji ora, maca manakib ora, gaweane mung maca Quran wae. Niki jebulane kok ana landrate, Kang. Mripat kula sampean iki nek ora tau gendelok ayate Allah iki kok nang kono kok ana landrate abot. Mila monggo. Senajan kula sampean ki ora iso maca Quran yu. Ya teko kala-kala jikuk Quran ke teko tamatke ngono wae. Sampean atine niat ingsun namatke ayate Allah ngono wae lah. Wong arep maca ora tayang. Leres. Wong kadang-kadang ana kok wong nek maca Quran tayang, ning namatke tulisan wis ora weruh. Ana apa ora? Ayo. Monggo ben sok nang kono ora kokan aku ora kabotan landrate iki kala-kala lah. Duwe Quran apa ora? Nek ra duwe aku tak wehi. Yo arep diwaca syukur ora ning kala-kala anggere didelok ngono wae wis ta. Sampeyan namatke Quran ki niate namatke ayate Gusti Allah, insya Allah selamat kula sampean. Wah, masya Allah. Kula niku pel mau ki delak-delek angen-angen ayat niki jan teko awake dadi lemes ya Kang aku. Monggo gak selesai sira ngaji mergo lek kesel. Eh panjen tak pikir-pikir lah. Aku ki ya wis tuwa ning bola-bali dileke karo Gusti Allah ning ora rumangsane kula. Niki mula monggo bareng-bareng awake dhewe. Siji angen-angen kula panjenengan. Ati kula panjenengan iki ya ora ketung mbuh sepira sak derajat pangkate, ati iki aja nganti sedina iki lali lek ora eling maring akhirat. Aja nganti lali sedina iki lek ora eling karo Gusti. Wis atine iki ora ketung sedelok, ge eling Allah, ge eling akhirat, ge eling nanggone luangan kubur. Geeling seksa kubur niki mangke kula panjenengan insyaallah digolongke golongane wong sing selamat saka sedian jahanam niku. Terus kuping kula sampean niki alah monggo Kang. Ora ketung seminggu pisah. Geng ngrungokke ngaji lah wis. Syukur mendina nek iso nek ora iso ya seminggu pisan lah. Wah seminggu pisan kekerepen ae 8 dina pisan wis. Nek selapan dina pisan kekerepen ya pancen potongane sare ora gelem anggon swarga ngono ae wis. Nggih. Nggih napa den? Sebab sampun wong salah langsung kula aturaken. Dawe Imam Abul Qasim Ad-Dimiski endi-endi kuping. Kok nganti 40 dina iki ora geng ngrungokke nasihat, ora geng ngrungokke pengajian, iki mengko sing bakal kena dampak niku ati. Angger kuping iki nganti 40 dina ora ge ngrungokke ngaji niki ati niki mulai atos. Ati niki sing kena dampak apa atos. Wah, masyaallah. Ati nek wis dadi atos. Allah le ngendika nang Al-Qur'an ki medeni. Tsumma qasat qulubukum mim ba'di dzalika. Fahiya kal ijarati au asaddu qaswah. Ati menungso iki nek wis atos bisa ngungkuli watu atos. Lah yo jan medeni to niku ya. Masyaallah. Kula estu ngarep-ngarep ngajak dateng ahli kula sedoyo. Awake dhe monggo dongreksa awak, muga-muga kabeh sing do rawuh iki diparingana slamet. Selamat seko siksane Gusti Allah. Ya iki kanthi lantaran ati kula panjenengan aja nganti lali saben dinane ora ketem sedelo geeling Allah, geeling akhirat, geeling siksa neraka. Insyaallah. Aja dintekke geeling-eling duit wae. Wong ambe dino esuk gek melek kok wis mikir duit. Nganti tekan maghrib sing dipikir mung duit wae mongko ya ora oleh ke
Ana apa ora? Wah, ngangen dhuwit nang malah ora tau ndek dhuwit. Ya akhire nek anggere usah ngangen dhuwit ora tau ndek dhuwit dadi wong ngegempung kuwi. Raine kuwi jan besusut kae. Mergo iki atine wis kadung kebak donya. Ora ana angen-angen akhirat. Kuping kula sampean monggo lah. Geng ngrungokke pengajian ben ora diancam karo Allah dadekke wong ahli neraka jahanam. Mripat kula sampean kabeh monggo ge ndelok ayate Allah. Ayate Allah ki apa antara lain Quran. Nek ora ndelok Quran sampean nek dong bengi ya lho Kang. Metu saka omah, namarke langit pas ora ana mendung ka ana apa sing teng kertip kae. Apa? Sampeyan wis tau ngitung? Lintang nang langit ka kira-kira ana pira? Ha niki kula sampean iso niku didandeki ayate Allah, Masya Allah. Kuasane Gusti Allah gawe lintang semono okehe kok ora krungu kabar dipasang setrum. Ora krungu kabar nek pae lengo. Ning kok ya urip. Kayake njur cemantel nang ndi? Niku njur kula sampean atine balekke kuwi termasuk kuasane Gusti. Lah niku naminipun kula sampean ndelok ayate Allah, wong kabeh njur dibalekke yang Allah. Paham mboten? Kula sampean namatke gunung. Bu. Sampean wis tau namatke saka kene madhep kidul namatke Gunung Tidar. Mpun ate. Nek ditamatke saka kene ka Gunung Tidar ka rata apa jeglong-jeglong. Gunung Merbabu kan nek tamatke saka kene rata apa jeglong-jeglong, Kang? Ya muntuk dhuwur ngene nek rata to. Lah jajal sik mbok parani ngono. Gunung niku ditamatke saka kadoan kaya-kaya ki rata. Ini nek dicedhaki sampean ki arep munggah nang pucuke Gunung Merbabu ki seminggu urung karuan setekan dhuwur lho, Kang. Mergo saking angele dah dalan. Lah swarga neraka nggih kaya ngoten niku. Disawang saka kadoan kok swargake penu. Ning lek arek ngambah tekan kono kuwi. Walah, wong direwangi tangi bengi bendina ae urung karuan iso ajek kok. Nggih napa mboten? Ya lek ngarepe menar bengi pendak bengi arep tangi salat tahajud niku lah ya. Kadang-kadang gelem tangi arep temandang aras-aras ya ambruk meneh. Lha niki ora. Kang ngono kuwi termasuk ujiane awak kula panjenengan sedaya. Mila monggo. Awake dhewe kanthi lantaran ngaji ngaten menika eling tinilingan. Kabeh ben padha oleh pitulunge Gusti Allah. Napan uang iki anggere oleh pitulunge Allah, ya arep kaya apa wae insyaallah tetep saged. Kaya-kaya disawang ki abot, ning nek oleh pitulunge Allah ora abot. Kaya-kaya disawang ki angel ning nek oleh pitulungane Allah ora bakal leres nawaden niki mila awake dhewe iki didhawuhi karo Allah wastainu bisabri wassalah kowe kabeh padha njaluk wa pitulung maring Allah leh padha ngendah ngibadah salat leh padha ngibadah ngaji njaluk pitulung Allah supaya apa supaya kula panjenengan ditulungi karo Allah. Engko anggere ditulungi karo Allah, mangsane ngaji dilalahi diparingi pitulung ya enteng. Sing ributi iki dilalahi singkirke karo Allah. Ane nek urung oleh pitulunge Allah, awake mulo waras. Sangu ya duwe. Ning wong urung oleh pitulunge Allah, dilalah putune gendoli. Nek simbah ngaji, aku melu kudu njaluk gendong, akhire mbahne asri. Ayo wis kala-kala tak ora ngaji. Niki mergo pitulunge Allah. Semeleh. Leres? Iya jute waras ana sangune. Ning ya pergara oleh pitulung. Nek oleh pitulunge Allah masyaallah. Wis mbuh kaya ngopo ten dilalah diparingi bisa kelakon. Saking menika monggo. Allah mila le dawuh kowe kabeh aja pedhot-pedhot le padha nyuwun pitulungan maring Allah. Mula saben salat ka kula sampean do njaluk pitulung karo Allah ta ya. Nek maca Fatihah kae
Yo njaluk pitulo yo njaluk pituduh. Leres. Ali njaluk pitulo nanti ya sampean nek maca Fatihah lak yo muni iya kana wa iya kana stain. Dateng panjenengan Gusti kula nyembah. Wa iya kana stain dateng panjenengan Gusti kula nyuwun pitulung. Jadi kula sampean salat kan njaluk pitulung karo Allah nalika maca Fatihah iki ana kalimat kula nyuwun pitulung dateng panjenengan Gusti. Paham mboten? Dadi mulane nalika Kanjeng Nabi tindak Isra Mikraj niku lak diparingi preso. Ana wong lanang. Kang. Wong lanang. Ya wong wedok barang kok. Napa? Niki sing dipresani karo Kanjeng Nabi ana wong nang pinggir segara getih. Dadi segara ning banyune niku mboten banyu tapi getih. Nang pinggirane segara niku ana tiyang niku ditutuki sirahe karo malaikat. Sampai ajur niki ndas niki. Bar wis ajur ndase karo malaikate duncalke nang tengah lautan darah niki. Bulak tekan tengah. Saknalika karo Allah sirah sing ajur dipulehke. Wutuh waras. Krana sirahe wis waras, berusaha nglangi minggir. Tekan pinggir, gek mandedeg candhak meneh karo malaikat tutuki meneh sampai ajur. Uncalke meneh. Pulih minggir ngoten niku mboten leren-leren. Kanjeng Nabi matur dhateng malaikat Jibril, malaikat Jibril. Tiang ning dituduki sirahe duncalke nang tengah laut geteh angger nglangi minggir tekan pinggir tutuki duncalke tengah malih menika sinten. Oh nika tepa tuladanipun umat panjenengan kanjeng. Umat kula ingkang kados pundi sing ngebot-ebot ndase ge sujud maring Allah. Kasarane tembung umat panjenengan sing ora tahu salat. Ayo sing ora ngandel teruske. Niki Kanjeng Nabi dipun paringi personal kok tindak Isra Mikraj. Masya Allah, jebulane ora salat ki ya siksane abot, Kang. Niki ya kaya ngono ki mau garek tergantung nang kene niki wau. Atine ki ana imane apa ora. Ana ora ana imane Allah ndak iya. Ayo wis monggo teruske, teruske. Nek muni ndak iya monggo teruske ora salat. Waktu urip ki insyaallah ora apa-apa nek modar titene. Urung ngasih tekan akhirat nang lawangan kubur wae direngkan tenan. Wong kula niki gek jaman tahun 70 akhir. Tahun 74 akhir. Kula niku setunggal wekdal malam Jumat niku ziarah nang kuburan gedhe. Antaisipun jam kali. Lah terus nalika kula ziarah niku pas tahlil niku tengene burine sing kula gendodok niku ana swara blak-blak-blak-blak kaya wong digebugi niku. Kula teko maca tahlil men temburi kula niku ana swara blak-blak-blak-blak. Suwe-suwe mandang wis rada suwe kok ana swara jerit-jerit nangis. Iki suarane wong lanang. Blak-blak-blak-blak iki apa? Kula nggih teko mendel mawon terus tak terus kelik tahlil. Mandang wis rampung leh kula tahlil. Terus kula rampung tak dongani kula tak toleh nggon sing blak-blak-blak-blak iki tak titik. Iki kuburane. Bareng tak angen-angen. Oh iki kuburane si fulan kae. Kula niku menangi karo wong niku sadurunge mati niku. Oh ya pantes aku ngerti wong iki mbiyen gek urip jan klik salat ki mung mendak jemuah. Niku kula mireng ki ambane taun 74 lho niku. Niki. Wah, kula njaluk dadi tambah yakin wah. Pancen masyaallah nang donya iki salat ya mbah apik mbah ora ning pokoke kok lakoni ngono wae wong. Dawuh Gusti Allah iki kula sampeyan kon salat kok. Nggih napa, Den? Awal dalah akimu salat. Kowe kabeh iki padha njumenengno salat.
Wis ala ora kena alasan apa-apa, iki musalah panjenengan nang salat. Sebab napa inna salata kanat alal mukminin. Salat iki kewajiban kanggone wong mukmin sing wis diwektu-wektu. Ha perkara khusuk karo ora niku garek kepinterane tiyang sing salat. Wong tiyange kepinterane salat ya beda-beda kok nggih. Kula kali sampean iki beda to? Beda. Aku beto, aku lho niku sawet biyen tekan sepene nek salat durung tau kusuk kok aku Kang. Angger Allahu Akbar ku janting selebar kok. Nek wis sampean lah ora. Iya ta ya. Ora ning selebar malah ora kelingan. Ah masyaallah. Wis monggo lah pokoke arep salat apa-apa sing penting awake dhewe niate niating sung salat. Derek dawuhe Gusti pun niku mawon. Hah? Angger pokoke mbah kusuk mbah ora pokoke salat ngoten mawon. Karo lek ngaji pokoke aja leren wis to. Angger diparingi awake kongang aja leren. Kula gadah keyakinan kok. Kula sampean salate urung apik. Ning lek ngaji ora tau leren. Iki nek engko nang kuburan ditakoni malaikat mungkar nakir alasane wis ditampa kok iki. Agamamu apa? Islam. Cok salat, salat. Ha ngopo kowe lek salat kok ora kusuk? Ha kula dereng saged. Wong kula tasih cok ngaji, dereng saged lek salat dereng kusuk. Kok mun panjenengan pejai. Niku sing salah sinten? Niku malaikat ora iso nakoni kok niku bali matur Gusti Allah. Gusti niki pripun? Abdi panjenengan tak takoni malah ngeten. Akhire krana barokah lek ngaji niku janjine Kanjeng Nabi lungguh nang majelis pengajian sak jam iki padha karo karo salat 100 rakaat. Akhire Allah lek ngendi kok malaikat ya wis kae ora semang takoni. Teko diwehi papan sing kepenak wae kae pancen tak derajat goblok. Ning wong temen lho iki. Niki barokah lek ngaji lho Kang. Dadi alasan kula penjane anggar cok ngaji tetep karo Allah ditampa kok. Niki nek wis ora ngaji wallahu alam lho niku. Nikilah engkang sangat-sangat kula tekanaken dhateng ahli kula sedaya, monggo awake dhewe anggar sih diparingi kongang bareng-bareng do niat tolabul ilmi. Muga-muga kanthi lantaran tolabul ilmi menika ibadah kula panjenengan diterima nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para rawuh ngaturi pirsa, insyaallah nek sok kemis lak kemis pon nggih. Niku kataman. Sebab tak delok-delok nang tanggalan, mangke ana kemis pen meneh niku mumpun poso tanggal 5 nek ora tanggal 6. Mula kemis ingkang injang meneh kemis pon termasuk kataman tahun menika. Golek lekas meneh engko nang Sawal tanggal piro niku. Wis muga-muga kabeh do paring ngono panjang umur sing barokah iso ge tambah-tambah ledo ngibadah ge golek sangu lek arep sowan nang ngersane Gusti Allah. Allahumma amin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi wa amalan mutakabbal wa waladan sholiha wa rizqan halalan ja'alna ya Allah wa awladana min ahli ilmi wa ahli wa la taj'alna wa iyyahum min ahli bid'ati wa dhair innaka alim. Allahumma rizqna rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan ajilan kafafan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al haq. Wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.